kita itu namanya dagelan sapi teng ya. Kita semuanya coba adik Iwang kalau nyanyi lagu apa yang kekinian aja Iwang, saya biar tahu. Ayo. Saya manut di kau. Iki mangan yo apik lho, Bang. Napa? Dijogeti iki mang yo apik. Yo penak to, Pak, wong iki lagu anyar. Jajal jogeti iso. Jajal umpamane, Bang. Yo. Jangan-jangan dulu. Janganlah diganggu. Nah, iki bocah iki. Nyapo. Nyapo. Apik lho iki. Apik diengkolmu iki lek sen blok. Bapak-bapak apik. Jangan-jangan dulu. Janganlah. Apa ngono aku ge. Biarkan saja aku mengidoni dirimu. Idoni gasmu. Iki api dat. Kurang di sawang. Kalau masa kini kurang. Kurang. Oh, coba. Jogete sing saiki lho, Bang. Aja nada nih. Iya. Iki lho, Bang. Dadi kan sakmene. Jangan. Sesah. Apa to? Nesuan, Pak. Ojo anu, Pak, ngono lho. Percelisan iki nesuan, Pak. Tenan. Ampun ngoten lho sampean niki. Dik ingi mawon ngene remuk kabeh omah niku lho. Masa? Nggih. Mergo dhek nesu. Nggih. Nesu, Pak. Dadi aku ndak leh nesu lho. Mboten usah, Pak. Ya wis tak meneng lek nesu samong ritek. Mboten usah ganggu lho, Pak. Nah, iya. Nek ganggu jangan-jangan dulu. Dhek ben nembang. Janganlah diganggu wis lho. Nggih. Nah, iya. Dadi wis meneng dhisik. Nggih. Ben percil sing anu. Eh, lamune omoman ning warung kopi ngono lho penak. Kancane pe nyambut gawe biaya aneh. Lendok. Jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja aku. Aku nggak mau catur loh aku. Joget kayak ini kok iseng gelo oke. Ini jangan joget atau masa teruk kan? Oh, sih sembrono. Iya, mengerti gue. Suwi-suwi setruk gue lagi. Coba sini sampe nih Bang. Iki piye wong sampe nih kena. Kalau jangan dulu. Janganlah diganggu. Biarkan saja aku. Coba. Pak, coba banter. Iso ngene lho Bang, dadi iso ngene. Ndelok jangan. Iya. Serius Bang? Serius. Tenani. Mas Percil ngono ki ndidik awakmu. Ben nadane ya. Setiap tahun itu ada inovasi. Iya, aku sing nyanyi biasanya. Jangan dulu. Iya, iya. Eh, kowe kaku kowe orang lemes. Eh, kok ndak manut ketuan blas iki. Ngene lho. Kowe golek dhewe kowe. Ayo ra duara iso. Wong salah kok guyung. Jangan dulu. Janganlah di Ojo cepet. Ojo cepet. Gelis metu. Sakne cepet-cepet kuwi. Mbok ya ditahan. Tahan sik. Dari Pak Kiri ojo cepet-cepet alon ning kelakon. Kurang kalem ya. Ya kalem. Ayo. Jangan dulu. Eh, Bang. Kuwi iki boten. Eh ora jangan dulu. Lho, gila. Jangan dulu. Pak ganti iki sekoke mati sisih katone bocah iki. Pak anu Mas, mergane jaritan. Ku nek awakmu ngene akhire mlaku ning ngene, Pak. Liyane jajal, Pak. Liyane. Semarang. Eh, anip. Ini, diurut. Berono, Bang, kowe. Sesuk ngene anu pijetno, Bang. Ketek kanker iki ketek. Ini. Atok ira tok buka dok. Opo sakmene. Ayo, jangan dulu. Pak. Angel, Pak. Mana kaya malah ngomong ini. Mergane jaritan apa ndak yo. Sesuk enggak jaritan. Wah, pepen ning ndi? Ya kowe kaya kowe mau, wis bener kowe wis. Nyanyi lintune napa nyanyi napa monggo. Manut jenengan. Niki wonten pamundutan. Napa? Sekedap to. Wong sing sabar. Sare-sare waton pikoleh. Germat paton selamat. Kaya bakul jamu arep delok. Nggih. Se dari tuan rumah. Nggih, Pak Juri. Yo. Selamat malam minta lagu Banyuwangenan.
Tresno Waranggono, Gang Doli versi Reok. Ayo. Kucing-kucing. Hutahi. Hutahi. Iya. Kucing-kucing Hutahi. Ya sik kuwi polos Pak Rana. Napa? Wingi ngeten napa? Tengandap. Mboten-mboten napa? Mboten-mboten napa-napa ne? Mboten-mboten. Mboten tulisane napa-napa? Del, ndak enak apa-apa niki, Mas? Mboten mbok sumpah mbok, Pak Juri kok ya kowe. Biyen nek wong duwe kan diparingi ngene iki karo dagelan dinten, Mas. Aduh, dagelane teko omah gering. Aja, aja, aja. Masa? Kene. Pak sini-sini. Omongane dalang iso-iso ya melati. Heh, ya omong. Nggih, kula saiki, Pak, lagi ngene. Loh, niki asin diparingi pinten, Pak? Pinten? 100 iki, Pak. Masa sak niki-niki kathah yoto palsu. Dengan purun di penjara. Engko lek kena penjara ya ora gelem. Niki lho, Pak. Piye? Kulo sanjange timbangne jenengan di penjara. Oh. Pak, umpama iki kan lagi songkok to, Pak? Oh. Songkok ini nek asli tenan. Ceblok to, Pak? Nggih. Mboten ceblok lho. Berarti palsu lho, Pak. Gambar niku, Pak. Purun jenengan. Ya. Oh, nggih palsu. Nggih, mboten usah, Pak. Ya, ampun, Pak, ampun. Mboten usah. Kon niki iki nglumpukne ngono kuwi. Kan polisi nek langsung kecekel mudun iki. Coba. Lagu Banyuwangi nang apa, Pak? Oh, Iwang Sembarang. Gerajakan Banyuwangi. Nggih, saged niku. Ayo. Aman niku, Pak. Gerajakan Banyuwangi jogetane manut Mas Percil. Alah, alah. Jenengan niku ya segoro. Kula peratasi niku. Ayo, Cak. Yuk. Yo, dados iki, Mas. Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi iki pundutane tuan rumah. Ya minta Banyuwangi nang. Monggo, dados iki.
dulu. Hebat-hebat. Nin-nin. Kulo niku ngoten niku, Mas. Mosok ya kenek ngono. Cacah sebabe apa? Alah paling yo ngono tok, paling cetelan. Sebabe manut karo aku. Sir-siran ambigandangan. Gendeng asli. Dan nyuwangi. Saya. Kene dukune ya iso awakmu. Lah kok enek ulo entong. Kok. Wah lah mung nyek karo dulurmu. Lah iki wadon kok. Contoh koyo ngene iki. Ila seniman kondang tulen iki koyo ngene iki. Berarti asli seniman sebab roh ketukan roh metronom. Ngono ya. Dilon ora percaya. Jajal. Dilon seniman kondang. Sir-siran ambikan. Gendeng asli Banyuwangi. Masya Allah. Ya salam orang. Ya iya toh mas. Eh. Mbok pangan itu loh. Mbok pangan. Mbok dung. Ya salam orang. Aku luwe loh mas. Lalu pengen orang. Iya saya tak jajar. Ujung dalu Pak Eko. Ujung dalu. Kesannya nyobirin. Nyobirin. Sir-siran ambikan dangan. Gendeng asli Banyuwangi. Penai goyong ini macam apa? Wong terima ngotot. Ini ngotot. Goblok. Aduh, kowe iki berarti ora sak perguruan kowe iki. Ora sak perguruan karo aku kowe. Kowe karo Samsudin maling kowe gurune. Yo ketok. Mbok sumpah lemas tak ngene ra kenek kenek. Kler. Delok to. Masalah te sir-siran anti kandangan. Nah. Gendeng asli. Banyuwangi. Eh, nah kok yo ngene. Talno. Sir-siran sir-siran saya Pak Eko. Eh Pak. Eh.
padane kacang. Wes wis ya. Wis dipangan iki wes blas. Wong iya mbok iya sing aja sia-sia to. Iki ki ulan-ulan napa to ngerti apa ora? Siam ulan Syawal. Lah nggih ngoten to Pak Eko? Nggih. Ngaturaken minal aidin wal faizin Pak Eko. Sami-sami. Kula nyuwun pangapunten Pak Eko menawi kathah lepat. Wah, sami-sami. Ya ngono lho Mas. Ada yang baru lho Pak. Napa? Niki. Enak kembali. Kembali iler. Wis kira yo sak grup to karo sing. Jenenge variasi. Nggih. Waranggono iki lek terkenal yo ngene iki, bervariasi dalam berpakaian. Nggih. Pareng asmo sinten mbok pilih derek tepang Mbak Yu. Tak kenal maka tak kampleng idoni. Tak sayang. Diganti idoni saiki. Warga masyarakat manuk. Sing penak to masyarakat manuk ngono lho. Masyarakat manukku. Ojo ku mbokku. Enek Pak Bupati. Enek Pak Bupati. Matur nuwun Pak Bupati. Matur nuwun wis dikeki ora. Durung Mas. Lah kok matur nuwun? Lah kok lali. Lah Pak Giri sik aku kan masih saudara to Mas. Masa? Hei, kowe aja ngaku-ngaku. Aja ngaku-ngaku. Ketemu di depan. Selamat malam Pak Giri. Saudara siapa ya? Sik saudara aku. Kuwi Teko. Kenal. Ora kenal Teko, kuwi Teko. Kuwi Teko, kowe iki sapa? Ora dulure to, Mas. Duk, Mas. Alhamdulillah lejeng dalu Bapak Bupati, Pak Giri, Ibu Wakil Bupati, Ibu Bulis. Bulis. Alhamdulillah sampun sowan dateng mriki. Nenggani kula ya ampun. Rawuh sak rimbit nggih. Nggih, sak rimbit luar biasa, Mas. Jan bendina aku wis tak ngenangen kapan aku ditanggap Pak Giri. Apa urung tahu? Durung, Mas. Ya sesuk-sesuk aku tak rencana, Mas. Ya. Sok hari jadi Ponorogo. Wis. Pitung dina pitung bengi tanggap. Nanggap kene. Apa? Apa kuwi? Reyok. Ya lah reyok pasti. Pasti nek reyok pasti. Ikon Ponorogo itu punya reyok. Kalau enggak salah mau ada bangun Pak nggih. Lah itu monumen reyok terbesar. Monumen reyok. Dunia loh istimewa Ponorogo. Aku ya wis dirasani. Dirasani piye? Aku sok bakal digawe monumen ning alun-alun. Oh, berarti kowe dipateni sik. Dasku tuh kayak oh. Di formalin. Formalin. Formalin rumah saku kok iso alhamdulillah sowan wonten dalemipun Bapa Juri Wijaya. Bapak Juri. Bapak Juri Santoso. Pak Juri Santoso ya. Luar biasa, Mas. Kowe winginane pas wayah anu lebaran kowe melu tanggal piro? Tanggal kalau winginane wonten perbedaan to Pak Eko? Jenengan derek tanggal pinten Pak Eko? Selikur enten, rolikur enten. Nah, enek selikur, iki rolikur. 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 Perbedaan itu biasa, Mas. Ya. Tapi pemerintah telah menetapkan ora kok selikur ora lolikur. Bahwa tanggal 21 April itu adalah hari Kartini. Maksudku ini lho, Mbak. Kowe lak ngrembug bodo ya bodo, sak ngrembug selikur April. Lah iya. Iya, tidak ada perbedaan. Gak iya, semua saling sepakat. Sepakat iya. Bener. Bahwa tanggal 21 April adalah hari Kartini. Iya, bener, bener. Sing iki lho, sing rembug mau lho. Hubungane halal hubungane karo. Yo ora ana hubungane sapa sing hubung-hubungke. Lah kowe ngarepe pancingane ngono. Lah aku ngerti ora. Umume wong meminta maaf aku karo bojoku. Ki biasane pirang menit? Aku paling 10 menit. Alah, alah, yo opo awakmu pirang menit? Lah iya padha kan iki 10 menit. Lah kowe permintaan karo bojo sak menit rong menit wis cukup. Alah, alah. Kula niku luweh-luweh Pak Eko. Aku karo bojoku sampe rong jam, Mas. Kowe njaluk sepuro apa nyumpuk? Ora lempoh kowe. Ora lempoh. Lah kowe ra aku tak praktekne dhewe. Begitu mari mulai salat Id, ya teko omah, bleng mlebu kamar, Mas. Ya. Langsung aku ya ke salah karo bojo. Iya. Dik, aku sepuro. Lho kok Dik, sik kowe wedok ora wedok. Lali. Dik. Mas. Awakmu wedok. Wedok. Eh, aku wedok ya. Iya. Mas, sepura ini Mas. Aku tak duwe lepat karo duwe. Aku bojoku Mas, langsung yo langsung ngendek. Aku yo njaluk sepura, Dik. Aku bojomu mbok ndekne. Ndek, terus aku bojoku ngendek, aku melok ngendek Mas. Walah, aku njaluk sepura. Aku mau wedok ora iso nglayani sampe. Terus aku bojoku yo melok turu Mas, bes. Wis sampe 2 jam Mas. Akhirnya wis padha turune to Mas. Wis ayo nyang ayo, Dik. Mulane sampe 2 jam kuwi. Kuwi yo ora masa aku. Masa aku. Neruske sinden sesendone. Nggih. Kowe iki ora nutut karo sindene Pak Eko. Ora nutut sindene Pak Eko
bisa dicoba mas. Loh. Contohnya sinten, non sewu, sinten iki sing timbali. Buri, buri, buri. Jaranan, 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 sak durunge puri sing nembang iki jajal panjenenganmu. Panjenengan mau asma